Tentu. Seniman itu harus semangat. Betul. Jadi iki iling-ilingan omonganku. Napa? Manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Dan manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Kuwi lho, Nduk. Jadi seniman ki harus bisa sing iso ngatur sing iso ngatur kesehatan ki mung awake dhewe. Sebabe getarane ora bagus, ning suarane apik, Mbak. Iki jajal suaraku sih ya. Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ira yen wis kasep tekaku. Nek nyanyi kaya kalkun to. Heeh. Kaya kalkun. Ujarakan yo ngepas-ngepaske nada, ngepaske swara. Lah iya kok. Bojo maitur wong tuwa. Tak cipok lonyoh kowe engko. Terus kabeh anyar. Nggih, mula Gen Ponorogo niku yo sok klasik, sok tradisi, yo sok modern. Wah, tenang kok. Wet, aku biyen mleburine pisanan karo sampean saiki kok pintermu kaya ngono to. Lah niki nek mboten mantune dalang ra iso ngoten niki. Wo. Bapak kula niku nganti sani kula slep kok. Oh, nggih, makane kula kan leren kula tak sindagel bapak pensiun. Kowe engko aja mulih to. Lho, lha napa, Pak? Ya mulih esuk ae. Lho, mesti nderekke panjenengan no. Pak, kula mboten isuk kudu komah, Pak. Lho, apa? Kulo niku ora iso ngetut ning ate isuk, mergo subuh kulo kudu kok ngomah. Lah sebabe ngapa? Blonjo. Blonjo. Lah bojomu mbok kon ngapa kok iso? Bojoku yo sare to. Wah, bojone dimulyakne niki, Pak. Kulo penakne kulo. Bojone kluthuk nu sopane ram. Iya, iya. Enten lurah, enten masyarakat ning Sipanggah. Lho, uluk salam terus kok. Pancen bungkuk bojone. Tasih wonten mboten, Mas? Coba dibacotne. Siap, siap, siap. Nah, aku mau taruh sampean. Ngeten dadi guyone nggih entuk, tembange nggih kecakup. Iya. Lakone mesti nutuk. Sing suarane sing ora serak sapa ngono. Iki sik. Oh, iki kene. Eto pelawalakan golek momongan. Niki blonjo napa tak yupate pindahan. Rapati bete. Yo. Eling kemarang mas tuku gelang karo ating-ating. Ayo ben rondo nyaran dijamin kembe. Ayo. Ayo. Semangat ya. Semangat. Sehat. Ora semangat wis sing mirsani kowe coba delok ento. Seniman itu harus semangat. Betul. Dadi iki iling-ilingan omonganku. Napa? Manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Dan manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Kuwi lho, Nduk. Jadi seniman ki harus bisa sing iso ngatur kesehatan ki mung awake dhewe. Sebabe lara kuwi larang, Mas. Nggih to, Mas Gondrong. Iki ana kudutan iki, Mas. Dalem. Enten pamudut to? Lah sing diwene kertas tok rokoke kek kono iki. Oh, ayo omong rokok siji kok. Siji kok panitia pria mesti sak slop to kok iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sung dalu Mas Gondrong saking kula penggemar wayang kulit Pak Sun Gondrong kula Mbah Rawat. Mbah Rawan, rawan kecelakaan lho. Mbah Rawat. Rawat, Mas. Oh. Saking desa ngebong. Oh, Pakel. Lah. Oh, kon tulung agung iki ya. Nggih. Oh nyun laku aja dibanding-banding kan lali janji mumpun nggih. Matur sembah nuwun Mas Sun, mugi-mugi lelakon menika saged dados jaminipun saya warga masyarakat mriki sembah nuwun. Amin amin amin. Yes, alhamdulillah. Salam kagem masyarakat mriki. Mbah Rawat, Mbah Rawat. Mbah Rawat tulung. Mbah Rawat, iya iki nama pendek, nama panjangnya Mbah Rawat Inap iki. Yo ora ono kok iso mangsa. Mbah Rawat Inap. Niki. Emang diaturke sik ya. Kuwi pasangan kula lali janjine ben datone Mbak Lucy. Klasik napa anu Mas? Ya manut karo sampean. Apa jadi bener-bener? Dewa Tresno ya apik. Oh. Ah. Kalau anu mawon. Kali anu mawon, kali pas but mawon. Niki Dewa Tresno menika lagune Mas Rudi Gareng nggih.
Meniko sing Mas Dudi Gareng nggih. Meniko sing memviralkan Mas Dudi Gareng penyanyi lanange Mas Brudin. Kita Mas Brudin ya alhamdulillah rawuh kene. Rawuh nggih. Amin. Mas Budi. Budi. Budi Prangos. Nggih. Ya penjeneng. Nggih. Sanipun berkahipun wonten. Sepi. Moga Mas Budi nyuwun berkah njenengan, Mas. Nih. Pak ini bintang tamu niki, Pak. Oh, ya apik banget bocah iki. Apa-apa iso kok. Pun ben jejer kali kluthuk meh padha ari-arine niku, Pak. Wah. Ambu mau arak to, Bu. Lan bagus sih. Bagus sih lho kuwi mangsane kok piye. Budi kene. Jajal. Halo, cek cek cek. Rasan dadak cacek-cacek kaya mikmu ae kok iso. Akhir mbok iki lak muni banter lak wis to. Kok diuneke apa dijajal ra metu suarane sing paedo sing nembang. Ngomong-ngomong ning untune dilempit sik. Untu kok dilempit dadak nganggo dilempit bareng kok. Lah padha to. Nah, ya iki kakak kawah jari iki. Ijane untuk kok korden iki. Tembang Dewa Tresno. Dewa Tresno. Aja nyawang fisike tapi suarane lho coba. Dajal Mas Bud. Dajal akote. Dajal. Ketarane ora bagus ning suarane apik, Mbak. Iki dajal suaraku sik ya. Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen wis kasep dekaku. Nek nyanyi kaya kalkun to. Kaya kalkun. Ujarakan yo ngepas-ngepaske nada, ngepaske swara. Lah iya kok. Bojo maidur wong tuwa. Tak cipoh monyoh kowe engko. Terus kabeh anyare resuhan. Ngawur. Ora kaya. Wis tak antake iki yo. Ya siap, yo. Iya, Mas. Iwo terus dalus. Yo. Men iki. Yo. Ya. Goyang edo. Mas Budi. Ayo lah. Hidup manggala. Kaku jebul kowe wis ono sing duwe aku bingung kok ngene dadi. Yeah.
suwe aku bingung kok ngene dadi. Yeah.